Cepet ya monggo. Sugeng dalu adikku Cahayu Niken. Selamat malam Mas. Mas apa iki? Broto. Iki lho. Oh Mas Adi. Mas Adi. Mas apa? Adi. Mas Freddy ya. Mas Freddy ya. Lali ora tau dijak tanggapan. Sik ta. Ya Mas. Padha mergo ki mang aku yo lagi iki tanggapan sing anu. Oh, lagi iki deh. Oh ya maaf ya. Aku bendina ki wayangan jane. Betina nggih, Pak. Bendina ning wayange wayang londo. Sik lho, wayang londo niku pripun? Wayang londo ki sing bentuke kotak, yo enek joker, enek Oh, alah ceki to berarti. Lah ya. Mengke kula duduhi apik apa? tetetan. Tetetan. Dadi niku nomor angka-angka Gampang. Kuwi larangane negara, uga larangane aku. Ora oleh. Pak titip ra apa-apa. Ngawur. Nggih, pripun? Ya Mas. Ngaturke napa? Ngaturke napa, Nduk Cahayu? Nggih ngaturaken sugeng dalu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Matur sembah nuwun kagem para pamirsa ingkang sampun mirsani teng mriki lan ugi mirsani dateng live streaming. Iki acarane apa, Mas? Live streaming niku Acarane tasyakuran apa kuwi jenenge Mang? Santunan Mapak Suro. bulan Muharram. Mapak Suro. Kali santunan anak yatim. Karo Santunan anak yatim. Nggih, mugi-mugi kagem desa Dusun warga Sumanding. warga dusun Sumanding. Semanding, Desa Sumbermulyo. Desa Sumbermulyo, Ketan Macan. Kecamatan Ya. Ketan Macan apa jeneng? Kecamatan Jogoroto. Jogoroton Jombang. Nggih, Kabupaten Jombang. Wonten daleme Gus Dedi. Nggih, ngaturaken mugi-mugi sedayanipun tansah pinaringan sehat selamat wilujeng. Amin. Tansah pinaringan panjang umur. Amin. Mugi pinaringan berkah barokah. Amin. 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 Wis lah, pokoknya dengan sing apik-apik wae. Oh ya. Laras. Laras. Terus bengi iki ngaturne apa, Nduk Cahayu? Bawa aja. Bowo. Ya. Ya, bowone apa? Dendeng gula. Wah, Dandang masuk. Bawa tantang gula. Dandang gula. Dandang kuwi apik lho, dandang Iki kan klangenane sing klasik. Klasik kan iki. Wah, Sambung wanci dalu. Wah, iki cocok. Aku blangkonan ngacak ngene, iya pake le mending ngono. Mantrayo persis kok. Lah memang sak kerandah apa mau penting lho ya. Ngene iki pomo melu ngono men. Luar biasa aja, memang keluarga seniman tradisi ngono. Mulai teko romone ya dalang. Putra-putrane ya enek sing dalang, enek sing seniman tradisi. Jadi wis luar biasa ngaten. Tukang sane ndi kita? Ya. Gendere ra dibanterne mawon. Mas anune ra di Bendere digedhekne. gender.
mau bicara-bicara apapun gitu sepatah dua patah gitu kamu diam aja, kamu di situ ditanggap loh. Aku menikmati suara. Iya menikmati ya boleh, tapi seharusnya kamu itu harus bicara gitu loh. Harus bicara. Kata-kata itu kalau kamu ya lah gak usah. Aku pikiran suwi. Omongnya gak mandek enek Kepiye kek apa piye kek suarane apik kek apa piye kek. Suarane apik. Broto Trengiang. Terngiang aku teran. Brandeni maksa Ini kita ditanggap 300.000 napa ya gelem saya. Oleh sih. Piye? Oleh tenan? Oleh. Asli. Oleh. Kado aku semangat ya jarene. Melok elektron lho. Jebol nimas uga nanggepi ayo to sambung rasa Ayo to sambung rasa nanging wanci dalu ini kita sambil ngombe kopi karo rokokan kretek enak apik suarane. Iya. Tan ana ingkang rupeda nyuntak tresno senadyan mung srana piranti gambarmu Niken ki ndelok kahanan. Nggih. Ya. Nggih. Sok biasane yen to ana campur sari ngono ke apa jenengmu goyang tretek. apa lah goyang tretek? Apa enak to, Mas? Apa kuwi? Goyang tretek napa? Apa jenenge ki apa? Goyang pargoy. Wong yo dadi ki aku kurang anu nono. Tretek lak tayub ngono kuwi. Kaya Nek yo apik lho. Nggih. Nggih. Apa kuwi lagumu sing kekinian ditretekne kuwi lho, Nok? Apa mas? Hah? Lagu sing pundi? MBG niku. MBG neh. Niku ya kekinian lho, bocahne. Lah kuwi yo enek neh lagune anakku wedok ngono. Napa? MBG kan ngono. Ah, nggih. Terus pone Terus piye, Bang? Kemana-mana. Mas Bahlil ganteng. MBG. Ora Mas Bahlil kok. Lah terus. Apa? Oke. Mas Bagong ganteng. Lah mending ngono. Bagong ki sapa? Mas Bagong ki sing ndi? Bagong sing mang Mosok ganteng. ganteng. Yo lanang. Lanang po. Yo separuh lanang separuh ora. Lanang akeh saiki jadi-jadian. Lho Ya, niki luar biasa. semangat ya, Dok. Ya, thank you mas. Sampai diranti warga masyarakat Semanding, Semanding, sumber mulya. Alhamdulillah. Dan penuh dengan bintang malam hari ini. Wah, Inggih luar biasa niki perang Matur bintang. nuwun dumateng Gus Dedi. Gus Dedi. Gus Dedi. Deni kan pe mengke
nyuwun donga kalih Gus Dedi muga-muga tambah muncer neh. Amin. Jenengan terkenal ning Indonesia, luar negeri, wis ndoke luar dunia barang terkenal sampean. Wah, wis Amin. pokoke iki los terkenale. Lah, terkenale los nggih. Paijo yo pengen terkenal, Nduk. Iya. Niken. Hah? Paijo kuwi lho lore sampean yo pengen terkenal. Nggih, niku sampun tercemar, Dik. Tercemar. Jarimu pengen tercemar apa terkenal? Terkenal ya ben kaya cacah ngono. Oh iya. Kaya nduk niken iki. Nggih. Ya. Wis iki pengen ngaturne apa maneh? Aturin apa malih? Apa maneh? Deh, lah iya toh. Ya, Masa manet siji aja. tok? Pokok JMBG. Enggak, tadi aku sudah 2. Masa sih? Dua Baru- bawa sak langgame mau loro to. Oh, dihitung loro ya. Kuwi tunggale wong Ora toh? mangan sak ngendoke, Nduk. Oh, kuwi ora dihitung ya Mas ya. Ayo, Sak masa paket. ngendoke kon ngitung. Ya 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 ya. Oke. Apa ya lagunya apa Mas? Sing meriah banget pokoknya. Sing enek goyang-goyange, enek ngebor-ngebore, enek bledos-bledose pokoknya. Apa? Ngopo bedas becon. Apa ayo kira-kira sampean apa? Napa request-e bocange napa ayo? Lha apik kicau mah. Lah kuwi lho Kico Mania lho apik malah. Wong ngarepe masjid. Ya, liyane sing luwih wancane. Ben Ya. karo Ijel Mas ganti musik. nadane. Heeh. Heeh. Apik iki musiknya rame gitu. Rame lho campur sari apa jenenge? Campur sari. Bagong musik. Ya. Iya kah? Iya. Bagong musik. Bagong musik kenapa diberi Iki nama Bagong? diwenehi apa sing rada dangdut-dangdut sithik apa? Oke. Nah, Sumanding, koplo. Sumanding. Sumanding. Wah, apik suara. Bersama campur sari New BNW. Iki Gus BMW, Dedi, apa Gus iki Dedi BMW? katuran munggah. Wirawiri. Ngoten nggih. Gus Dedi Gus Dedi katuran katuran munggah. siap. Wah, cocok. Saiki to Mas. Gak apa-apa ya. Ya sesuk-esuk bar subuh. Gus Dedi ben munggah. Iya. Nggih Pripun? ketemu ngoten no. Boleh. Nggih. Nggih. Jembatan Monggo. Pripun Gus Dedi monggo katuran munggah Gus Dedi. Kersane wonten Gus, regegne Gus, monggo, Gus. menika. Nah, monggo Gus Dedi. Nggih. Sepote anu Sepote sepote Gus Dedi. Gedege Gus Dedi kendeng apa ganteng? Ganteng. Wah, iya ya maaf toh. Ah. Ya kok iso kepleset bener. Ayo. Gedege Gus Dedi ganteng. Buah apa yang paling manis? Gus Wedi. Gudi Ya. Gus Dedi ya Gudi. Lah ya Gus Dedi iki kadang ya gede. Mau tuwek kedilinan. Sugeng dalu Gus. Genduk. Nggih. Wah, luar biasa. Oh menika Gus Dedi. Nggih. Sugeng dalu Gus matur mbah nuwun. Nggih. Badhe ngaturaken punapa dalu punika. Gus Dedi matur suwun. Nggih Gus. Rawuhe panjenengan ugi sedaya Mbak Prigel, ugi kanca-kanca sedaya. Nggih. Ugi sedaya ingkang rawuh wonten mriku. Salam hormat saking kula Dedi Rahmat Hidayat nggih. Siap. Hanya rasa sangat bahagia kula niki hari ini bisa Mbak Niken bisa hadir wonten acaranipun santunan anak yatim. Nggih. Ugi memperingati 1 Muharram. Ugi sangat matur suwun dumateng mbak-mbak, nggih Mbak Prigel sedaya, Ibu Sinden, Adik Sinden, Bapak Dalang, Nggih, matur mbah nuwun. matur suwun ugi warga sedaya Sumbermulya lan sedaya warga Kabupaten Jombang, nggih. Niki mboten kula niki sponsor, nggih. Sinten mawon menawi ada keluhan apa mawon lak sampun mireng sih bahwa pengobatan wonten Gus Dedi untuk kemaslahatan umat. Tidak ada pembayaran nggih. Gratis, Tapi- Gus, ya? Tapi enek antrine suwi nggih. Dadi sing sabar nggih pasti diobati. Dadi yang artinya lah ngobati napa mawon Gus? Keahliane napa mawon Gus? Nggih. Terutama kagem panjenengan sing gak ada sakit meripat, sing gak ada kuping tuli, nggih. Sing gak ada dulur tunarungu, nggih.
sing ada penyakit migrain lan sing ada penyakit non medis. Nggih, syarate niki panjenengan kedah sabar nggih. Kedah sabaran niki antriane sampai 2028. Oh, ya kok dangu sangat, Gus. Nggih, niku pun sehari niku sampun 150 orang. Oh, jadi mboten saged ditambah malih. Tapi monggo ditambah malih kula sing semaput. Ngoten nggih. Monggo Mbak Niken. Gus Dedi badhe ngersakne tembang. Nggih, Apa tembang Ketok aku ki arepe aku lah asal tangklet, Gus. Niku ngoten niku lek umpami jenengan nambani niku niku pripun kados dipijet ngoten napa di Mboten nggih, ada titik saraf yang disentuh. Oh, lek umpami pijat, nggih, lek bukan umpami pijat. mata niku mengke sarape teng pundi? Ya ning matane dhewe. Nggih, kan saraf mata ada yang katarak, ada yang glukoma, ada yang ada yang silinder, Oh, ngoten. ada yang akibat daripada diabetes mellitus, Oh, ada ngoten. yang akibat daripada vertigo. Ngapunten Gus, nek umpami tuli ngoten niku jenengan saged nambah. Nggih Niku saged. terus mengke mek bibar saking jenengan kan saged ngrungokne nggih. Lho nggih saged ngeten. Langsung Niki niku, instan. langsung dadi ngeten. Niki ana Bos. Niki kula etok-etok budak jenengan tambani ngeten kok. Oh, iki rada Sanes, etok. sanes Niku Gus. jenenge ngentai. Niki sanes budak. Niki sak menika sampun. Nggih. Wah, wis budak Saged gendong. sedaya. Dadi ten video-video kula niki mboten wonten sing istilahe niku penipuan nggih. Oh, nggih. Mulane sedaya niku bisa dipertanggungjawabkan. Jadi suatu misal ada yang sakit ke tempat saya, suatu misal telinga, tidak ada alasan lek no omang kok kumat iki engko percuma lan. Di sini walaupun berobat 10 kali pun, 20 kali pun, bahkan ada yang rawat inap sampai 7 tahun. Niki kulo ingoni, kulo sekolahno, kulo kei pekerjaan, Nggih, gratis, tis. luar biasa. Penak manggon. Loh. Tepuk tangan kagem Gus Dedi. Ngoten niku kados penyakit darah tinggi sakit nggih. Darat ada yang namanya terapi atau pembelajaran tentang pola hidup dan pola Oh, makan. tanggoku tak gone rene sesuk. Nah, Darah Ora terus usah, ora usah ini- tanggomu. Mbokku darahe tinggi tak gone ning gone. Oh, ya bareng karo tanggoku. ini ada kan yang bertanya-tanya ya, ada yang bertanya-tanya, terutama sedaya lapisan masyarakat. Nggih. Gus, sampean temen dah, wong-wong rawat inap bahkan berobat di seluruh Indonesia, Gratis. bahkan di luar negeri kok gratis. Lah, Duit saking pundi panjenengan? Lah niki no. Niku kata pertanyaan ngoten niki. Nggih, Itu Gus. pertanyaan kata. Nggih. Monggo Matur niki no. banget. Nyanyi Ya. Gus. Jenengan badhe nyanyi nyanyi apa, Gus? Jenengan kedah nyanyi. Gus nyanyi Gus, dirasa Jenengan ngoten. kedah nyanyi. Nyanyi. Pokoknya hukum teng panggung niku lah, mboten nyanyi nggih joget. Nggih. Nek gak joget Tapi nyawer. kula mboten saged wayang ngeten iki. Kula niki senyum dan perang isoe. Napa Gus? Senyum dan perang. Mboten napa-napa Gus. Tapi kula mboten sangu. Yo transfer mawon sakit. Nyawer. Anu mawon jenengan anu mawon malih lho, mengke balik mriki malih. Oh, nggih monggo jenengan mawon lanjut nggih. Nggih, Kula jenengan tak ningali. anu Jenengan pendet. tarik tunai riyen. Tarik tunai. Tarik tunai riyen. Nggih, monggo Nggih. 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 Tenan po ora. Pinggir ya? to. Bahasamu. Jenengan tarik tunai riyen. Oh, tarik tunai riyen. Nggih lho. Nang ndi? Lho lembut. Anu Gus, mengke Niki kula kula utangi. nun sewu nggih, nun sewu. Kula niki mboten kenal bank. Oh. Kula niki mboten gadah ATM. Oh. Demi Allah kula niki misale dhuwitku akeh kula niki mboten tahu demek. Kula niki mboten tahu sekolah. Dicekeli dhuwit percuma gak iso ngitung. Oh, nggih titip nek kula Nggih. mawon kalian iki. Pun paham. Niki sampeyan tanggetaken keluarga kula. Kula Nggih. matur nuwun, Pak. Dadi Nah niki lho. Kang ngitung niki lho. Wah, ngene iki lho sak. Lah Lah kok diwene rono? Oh, dibagi lho, niki Gus. dibagi niki. Ora ro dhuwit ro biru-biru Niki disai. dibagi nggih. Wis cekelen kono nok, cekelen. Mbak Nik kan iki bingung. Masih Gus Dedi iki piye sih kok gak ngerti dhuwit iki temenan ta gak sih? Monggo sampean tangget tiyang lingkungan kula sedaya. Oh. Usaha kula kathah, tapi kula mboten saged hitung-hitung. Tapi Mboten nggih. saged, kula mboten tahu sekolah. Nggih Pak nggih. delik ne arta teng pundi biasane? Kula niki kula ada glangsing.
Kaya awakmu dadahe glangsing jo. Enten sing ngatur piyambak, enten sing ngatur piyambak, nggih nika sing ngatur nganyer-nganyer nika kabeh nika. Oh nika. Nggih, sedaya. Kula mboten ngertos dhuwit. Kula niki mamane kebiasaan sampai saat ini nggih saged ditang. Misalnya mangan tek 50.000 duwe 100 ya tak kon ngepek susuke. Gak ero aku piye. Nggih, luar biasa. Kesuwen ngenteni susuke niku. Nggih. Ngoten no, nggih. Matur sembah nuwun nggih Gus. Mugi-mugi Kula sampe jenengan nyanyi nggih kula tak ten nisor ngono. Nggih. Mugi sehat selalu. Amin. Nggih, matur mbah nuwun Gus Dedi. Nggih. Masih bersama Gus Dedi. Nggih. Grapiak semana. Makane sok ben nek sampean golek bojo sing kaya Gus Dedi lho. Ora, enggak. Lah nyapa? Gak nyekel itu, gak nyekel duit, gak ro hitungan penak to nek bojoki sok ben. Enggak. Lah kok gak gelem nyapa? Enggak apa-apa. Enggak apa-apa. Kok dijak adol kembang api. Heeh. Ngawur kembang api. Nggih. Broto Niken Pak Ijo. Nggih. Ki meng sing ngatur pendanaan Gus Dedi ki wis sing para-para jumeneng. Oh, nggih. Berarti yang berdiri di sebelah pojok sana. Oh, nggih. Oh tenang ae engko kabeh munggah engko do nyaweri kaya bapake. Luar biasa nggih, pun monggo. Heeh, tembangke dhisik ya nak ya. Ayo. Ah, sing apik. Yo. Sola-sola. Sola-sola. Heeh, selak sola-sola. Sedeng masjid e. Selak para eruk jare. Para esuk, para ero. Pasa ero. Alah tunggale. Matur nuwun. Matur nuwun, genduk niken istirahat dhisik ya nak. Ya. Istirahat dhisik ambil nafas nggih. Wah, jan hebat ki meng wis ana bintang tamune genduk niken jengkar kula palungguhan nangkani tetembangan ana loro. Ya, nggih. Iki uga dijengkarne bintang tamune. Wonten malih loro nggih. Genduk prigel. Wah, jan apik. Penuh dengan full bintang malam hari ini. Betul. Nggih. Bengi iki jan full reoni. Reuni full. Niki padha wae reuni keluarga. Jan reoni sindiane Pak Degleng zaman semono iki. Oh, Luar biasa. Biyen kuwi sing pundi? Cici kuwi biasane lek lungguh ning dhuwur kotak. Pundi ta? Sing pundi ta? Kae nomor 4 kolor. Oh nika. Sing jenenge sanjange sering ngompol riyen. Iya ya kuwi. Oh, nggih niki. Wah, jan lek anu ning dhuwur kotak mbiyen bagiane. Nggih. Lah nek sing niki sing pojok ki ambak nika. Kuwi Sugiyane. Oh, mangkane. Diwet-wet nggih. Wet-wet. Nggih, mboten apa. Jengkar saka Pangaluan. Nggih, monggo. Genduk prigel. Sepote, Cak. Sepote, Cak. Yo! Masih bersama Bagian Musik Indonesia. Sugeng dalu Mas Predi. Sugeng dalu Nok Cahayu. Pripun kabare Mas? Alhamdulillah sehat. Alhamdulillah. Awak dhewe soreoni ya Mas. Reyani jar bengi iki matur nuwun karo Gus Dedi. Nggih. Masyaallah. Aku sik kelingan. Piye, Nak? Biyen ki tatanane lenggah ki lho Mas. Heeh. Ini Niken ya ta? Niken iki. Terus aku, terus Anin, terus Nyanyu, Nyanyu. Terus terus Bareno, biasanya Mbak Mary, biasanya Mbak Iing, oh ya. Elin. terus Elin, terus Mbak Iit, terus Bu Sri. Terus ki Kalian sinten niku Bu sing nyun sewu? Daleme gerobokan niku Bu sinten asmane? Bu Omas. Omas Wati. Masya Allah. Oh iya Dek. Lali malah bose lali. So melu sora lho Mas. Ya. Saiki generasine wis beda ya Mas. Saiki bariki Gandhi terus sapa Nisa, Adia. Jan apik cilik-cilik. Wes. Keluarga seni ya. Keluarga seni. Sampeyan kok sampai wapal formasine sinden iki pirang puluh tahun derekno. Lho. Mas Adi. Sik
kelas piro ya Mas? Kelas aku? 5 SD. Kelas 4 kelas 5 SD aku wis nderek Pak Degleng. Berarti mulai indil-indil sampai ondol-ondol. Ondol-ondol piye to? Mulai cilik sampai gede. Iya. Iya. Aturke napa dalu punika wonten Gus Dedi. Matur sembah nuwun kagem Gus Dedi. Mugi-mugi Gus Dedi padepokan sapu jagat terus migunani ya Mas. Amin. Gus Dedi tansah pinaringan kesehatan, rezeki ingkang lancar, berkah barokah. Allahumma Amin. Saged berkahi dumateng sedayanipun umat Mbak Prigel. Iya Mas. Alhamdulillah Terus awake ojo kumpul. lali Mbak Prigel, sering santunan ngene anak yatim. Yatim. Nek saged saulan pisan mengke wayangan nggih Gus nggih. Lah Tenan wis Amin. biasa isih. ya wis diasih. Iya wayangan dalange Mas Freddy sendene iki. Ya, betul. Bangga. Bangga. Musisine kae agane iki. Gus Dedi mung ya wis paring dawuh. Nggih, pripun? Wayangan digawe agenda tiap tahun. Wah, luar Luar biasa. biasa. Tepuk tangan kagem Gus Dedi. Nggih. Tiap tahun lho, Jo. Iya wong. Iki engko rencanane wayangan di tingkat loro. Dadi ngisor wayang, dhuwur wayang. Dadine kaya apa ki? Lha ya wayang tingkat ngono maksudnya. Ora ya ayu bayupen sing dhuwur. Tema opo? Ki tema piye? Apik iki lho. Gak jelas kok wong iki. Ya ngaten apa, Nduk? Nggih. Nembang nggih. Ya, ya. Nembang iki mengono Ngaten pamundutan ya. gendok Nggih, Prigel apa? saka panitia. Gambang kiwa iki tembange piye nok? Oh, gampange ning kiwa. Sikiaraning nyawa asik-asik kowe lho. Pokoke nek Terus asik-asik. Nirmala. Sumanding sampun. Semanding wis. Semanding sampun. Weekend. Yo, iki ben padha Banyuwangine ya. Wah, masuk. Apik iki. Kowe joget to. Minggu sik, Mbah. Wah, aku wis joget. Ora iso joget kok yo nyang. Lah kebutuhan kok ngawur iki. Lah dhek rene ra kon joget kok. Lah iya. Aku neh akhir sing. Iya potong bonmu bendino ndek iki. Bayaran ku entek dino ki. Ya nyilih bawane kucung ya, Mbah. Nggih. Nyongo. Nyongot iki jane. Nyongo. Nyongot. Nyongot sampean iki piye to ya? Aja. Jomong ewe tak iki lho cara yoga-yoga. Yoga-yoga. Wis bar rasa gatekne yoga-yoga ki. Wangi minggu Camen sing anu bahasa Indonesia. Apa, Nduk, Mang? Wengi minggu. Malam minggu. Ya. Apa itu bahasa Inggris? Minggu malam. Minggu malam, bahasa Inggris ya. Next Sunday. Oke, aku sing basa Jawa, sampean Bahasa Indonesia. bahasa Indonesia iki bahasa Inggris. Ayo, coba bahasa Inggris. Bahasa Inggris ya. Tegah nendra tetap wungu. Cegah nendra tetep wungu. Menahan mata, nggak usah. Kok menahan mata piye to Mas? Menahan ngantuk. Nahan Nendro ki ngantuk. Nahan ngantuk, biar nggak tidur. Ya, sampean. Sleep call. Apa kuwi? Kok iso teko sleep call? Sleep tidur kali nyanda HP video call kae. Dadi arep turu kae ra sedo ngantuk ta. Sleep Oh, call. sleep call. Kok penak Lah men masa sleep saiki call? tok. Wis kuwi anake gelem ra gelem ya kuwi. Ucup peru watan. Ucup perwatan. Oh, ya ruwatan iki. Maksudnya atau tujuannya untuk ruwatan. Bener. Ayo. Kowe Tradisional Javanese. Apa Jo? Tradisional Japanese. Apa kuwi? Japanese to. Japanese bu NX. Japanese. Tradisional Jawa lho maksudku. Oh alah. Oh, Javanis loh ya. Pokoknya Inggris ya wis. ya wis sak karepmu Ya, Mas. sak pethoke kan. Ngapa nggo Inggris barang. Lan santunan anak yatim. Dan santunan
anak yatim. Acarane iki santunan anak yatim. Santunan anak yatim Sambiruwata. Iya, coba kowe. Kid is dead. Deh. Apa kuwi? Kid is dead. Kid iki anak. Is dead iki mati ngono lho. Dadi anake sing iki mau mboke pae mati ngono. Ngawur Jan Kid sak is jeblake dead. nang Inggris. Aku ora tau ning Inggris kok. SD ra tutup Ya, Pak Ijo. Kid is dead. Gelem ra gelem yo kuwi. Padepokan sapu jagat terus piguno. Apa Mas? Padepokan sapu jagat selalu berguna. Iya, terus kowe Sapu jagat yo opo ya? Sapu. sapu jagat ya pangga. Sapu bro. Mungkin mereke. Sapu. Jagat ya apa? Jagat iki word. Ber Nah, Apa berat? sapu jagat yo. Padepokan sapu jagat semoga selalu berguna untuk masyarakat ya Mas. Happy birthday. Nah, kok happy birthday kita? Sapa ulang tahun? Pokoknya ulang tahun kan seneng-seneng berguna ngono lho. Happy Ya wis birthday. sak karepmu, Jo, Paijo. Aku ora tau ning Inggris jadi dipaksa Inggris. Ayo. Iya iya iya. Gerajakan mawon, Mbah. Wah kalau joget itu Joget joget. joget to, mau jaluk Banyuwangen diganti kuwi wae. Aku nih sing joget. Iya to. Sikilku lara aja. Ini Ya. jadi nambah ora ini. Spesial kagem Padepokan sapu jagat ya. Sapu Dah. jagat. kagem Bapak Gus. Gus. Spesial kagem Gus Dedi. Sing bagus dhewe. Iya. Iki mengacarane santunan anak yatim. Nggih. Iki yahene iki bocah cilik sing isih ndelok wayang ngono ora? Lho lah niki Kula Wah, lah kuwi wis ora cilik neh. tapi nate cilik ngono lho kula. Dhisik tau cilik. Jajal yen ana kon munggah rene. Nggih. Nggih, Ibu, Bapak, Mbok bila Wah. wonten larealit saged minggah mriki. Wah, jan Nggih, kene. napa nek kirane kegedean mriki diketok sikile ben rada cilik. Niki tidak berlaku untuk lansia nggih. Wah, kudu bocah cilik. Cah cilik. Dadi cah cilik yahene sih delok wayang ki perlu ya Lah niki lho. disangon. Cuwilik nika. Enten Nah. dito. Wolungguh Pak Ibu tak kira cilik ya, Pak. Iya to Mas. Oh, ana. Ana. Wonten. Wonten. Pundi-pundi, Bu? Monggo minggah mriki. Ndi to, Cah? Boke rasa melok. Dadi awake dhewe kudu nurun nulat karo Gus Dedi. Laras. Gus Dedi ki karem sedekah, yen ngono aku kudu gelem sedekah. Berbagi dengan yang berbagi lain. dengan Luar yang biasa. lain. Siap. Nggih. Lah kaya ngono to, Nduk Gel. Nggih, Nggih. leres Mas Fred. Ayo, Nduk. Pundi? Pundi? Kalian jenengan, Bu, minggah pisan mboten napa-napa. Enten. Nggih. Tah cilik. Nah, upami mboten Nggih, karo mboten Pak Emis. wani dhewe piye? Nggih. Wis Digendong padha. ora apa-apa? Gak apa-apa, apa-apa. mae digendong, mae digendong. Monggo minggah mawon. Lah, ngene lah. Monggo digendong mboten apa-apa. Nggih. Enten Wis, malih mboten. iki anu, iki wenehno ben tinggi sangu sekolah. Oh, mekaten nggih, nggih. Mung siji. Namung setunggal. Nggih niki kula potong separuh dados separuh. Lho Piye to, Mas? aja ora Ojo to. kena. Matur mbah nuwun. Ya yahene putrine jek purun mirsani Biasa. wayang kulit bocah cilik ben ngerti karo budayane awake dhewe. Nggih. Leres. Niku Ben enten ora mboten teng mriko. Sing ndi? Sebelah kanan Belah kanan. Wonten, Bu. Oke, sangoni Nggih. meneh. Wonten Wah, malih, monggo. Jan ora apa-apa iki awake dhewe ya kudu andum rejeki. Ya. Lah iki cah cilik. Ha iki lho. Kuwi jatahe sejo akeh dhewe. Wong minggone iki. Ayo wehna aja. Nggih, Apa Mas kagem Broto? sinten? Heeh, wis. Wehno. Jo bebas iki. Ya, kanggo sapa sebelah kiri? Ah, iki lho, cilik iki lho. Kudungannya lho, Jo. Putih iki. Tahu lho Mas. Mriki. Kayak cilik Iya. tapi umur kayak jane ya. Jane ponakanku mu tak jake. Kae lho Ngopo sing adewe? gawe baju kuning kae digendong kae lho ya cilik Pundi? jalukno nek. Mriko. Kae Oh, ya, lho. ya. Jo. Kuwi bene jalukno Oh, nek. nggih, tunggal malih. Jaluk maneh. Ya. Wah, isih akeh aku nurun No, Gus apa Dedi. ya? Yuk, Dalang duit laris tak kok. ge apa gitu, Gus? Duit ki apa? Tuwa Awake tak. dhewe kudu diwenehke ge sedekah. Enten malih mboten. Heeh. Niku lho ngajeng adik niku. Gak apa-apa Mas Broto. Wajan. Brot sitok gitu ku rokok, Brot.
Enten malih mboten? Ndi? Oh, cilik apane jentikane iki cilik. Enten malih mboten mriko? Oh, mriko lho Dik nika. Ajeng niki. Ayo Dik, rene Dik. Iki lho. Rene, lah ngono kek mangku direne. Kon munggah. Jek enek 10 kas jalukno nek. Lho tenang ae Gus Dedi jek nang kono kok. Iki padha yu iki sitok. Padha wis. Jok, kon munggah rene sik, Jok. Sing kaos biru. Rene. Kaloro munggah sik. Sini le. Mana? Lah, ngarep sik kene ngarep. Ndang rene. Sumpah lah kowe loro tok. Aku yo duwe akeh ngene iki. Nah, kene, Nah, iki diperengne ya Cah Bagus timbali sapa jenenge. Sik, namanya siapa? Gilang. Namanya? Gilang. Gilang. Oh iya. Lah sing kae. Nggih, Gilang bapaknya namanya siapa? Torik. Ning kene gak wonge? Mboten. Oh, gak ning kene. Sesuk kon rene ya. Berobat ngene Gus Dedi ya. Lah nyapa bapak yang Oh, Pak menyapa gak apa-apa bukan toh? berobat. Sehat Pak ya? Yo iya. Sing sapa Ya, jenenge? sing kedua namanya siapa? Alif. Alip Pak enak ora? Apa jenenge? Ali PTKA lho iki. Pak jenenge sapa le? Husen. Sen anakmu Sen. Koyo kancamu. Ya yo ki lho. Wah jenenge Gusen. Kelas berapa Lip? 4. Kelas 4. 4 MI oh ya. Seneng nonton wayang ya, Ya. bocah bagus-bagus ya. Sampeyan seneng nonton wayang? Heeh. Seneng nonton wayange apa sindene? Wayangi. Oh wayange. Sesuk sekolah lho Cah Bagus ya. Heeh, iki tinggi sangu. Ki piro? Kurang sitok, Pak. Lah, Bro. Kurang sitok. Namung setunggal niki Oh, mau. siji. Heeh nggih. Sumpah sik sitok. Lha yo kene kono iso kalung to, Jo? Aku iki diwehi loro tok tak kene kono sitok. Wo ngono. Ngono arepe dijole dikreketan jare wong-wong. Bangeten jere. Ya, ya. nggih. Isih neh ora? Kowe disangokke. Nggih Gilang, sesuk nggih sangu ya. Dadi sesuk aja dintekne nggih jajan. Nah, aja tumbas es ya. Sesuk tumbas sing gak gare watuk. Nah. Ciki-ciki ya ora oleh. Ngono iki langsung cuh ngono. Ya, sesuk nggih sangu. Ya, ya kekno ngono kok. Oh ya njaluk. Wah, senengane meri arep. Lah mau pentelengi lho, Jo. Bocah cilik. Puluhan cah lurus 10 ngono lho. Lho. Kok ngene, iki tak susu 10. Piye? Kuwi bagiane wong iso dijaluk. Nah, nyahi. Makasih ya. Makasih ya. Sekolah sing pinter. Heeh. Soben lak gede. Aja ndeloki elektron ya. Lah nyapa to elektron kesenian kok. Lah iki kok 20 entek iki nyawer to. Ya mbok ben. Kuwi Terima jadwal kasih, Pak Ijo Ale. jaman semono. Makasih. Pun telas. Loh, lah jekne Lah, pulang ngoten dompet. iki. Lajit ditolek kabeh. Oke, Jo. Oh, yo kene. Gus. Tambahi nggih, Gus. Lah alah, memang Lah jalan niki gusen lah. iki jane nek cah cilik mlaku rene kok sireng iki. Di. Oh ibu. Udu Mas, udu Mas. Wah, iku wis manak piro. Nyok iki Cek papat. Lah cek papat. Ya, cek papat ayo tasik sekawan iki. Pundi sing lari-lari? Ayo. Kuwi lho Mas, lanang ki lho Mas. Oh, lha iki karep ya enek aja coba. Wah, iya iki cilik rene. Oh, ya anake kuwi kok. Ora apa-apa. Timbil kula duweni iki, timbil dalange. Ya. Ngale. Ah, wis enek. Malah nyapa to kok nangis. Ya kene. Sik turah loro, Jo. Cek turah piro-piro, Bro. Sing nyelentem, sing nyelentem cilik iki. Pundi malih. Niku Adik mriki. Belok kene. Ayo. Salah turu. Turu ra oleh lewe. Lagi dudu sing lambi kuning mang ta Mas? Kita salin jaket aja ijo. Salin jaket. Ya. Padha wong. Wong padha. Ya cek loro, Jo. Ibuke njaluk dhuwur dolange keto. Aku ora diwehi ono jaru. Tasik kalih, monggo sing beto lari alit. Iki cilik tapi ketoke tuwek iki. Hah? Ayo gak apa-apa kene ayo. Ada yang kenal ki lho. Untune gigis. Ya, ini 1. Nah, kelas berapa? Kelas 1 SD. Wah, SMP. Semono SD ki piye to, Lek? Mas sakmono ora ngentekne kok. Ya, di situ aja. Dina. Wis tuwek iki masa cilik. Wae. Jo.
Wenehno Mas tukang son kae. Sing ndi? Monggo Mas. Monggo Mas. Wis sason lho. Mas, Lah nggih. Susus 10. tukang sone ning piro? Tukang sone ning piro? Eneng piro? 5. Oh, tukang sone gangsal. Kurang papat. Rasane gangsal. Ha iya yo. Tenan to entek. Iya, piye to jarene akeh? Sedekah kok setengah-setengah. Sedekah kudune full. Heeh. Kabeh tak fullne job. Lah niku amplop niku dikekno pisan. Kabeh tak fullne iki mung wisan. Apa karo HP diwehke? Tapi didol sik. Ya. Iki tanjake genduk prigel karo genduk wiwi jumeneng saka Palungguan. Paring tetembangan. Duet maut iki ya. Ah, Ora usah maut to ya. Dadak maut barang medeni kancane iki. Yo, sepoti Mas. Yo sepote. Piye biar piye? Kurang sak jrengane kaya gak dikai. Kok yo ora kompak karo kancane to, Lek. jane ya budal bareng lho. Jane budal bareng ya. Sugeng dalu Kang Mas. Heeh, wilujeng daluna. Jen reoni tenan Mas, bunga hatiku. Duh. Sama dhisik berarti anggota kene. Anggota no. Anggota kabeh. Piye to? Reuni yo. Piye to? Takon awal karir dari sini juga. Jan, Kok kecantol dalang nanda ceritane piye? Lek kuwi rahasia. Terakhir wis jodone kok piye sampe. aku kelingan main ning Mojokerto. Heeh. Mulih ki udan. Iya. Iki wiwi ora ana sing ngeteri tak gonceng ning dhuwur koper jan kaya manuk embet. Tenan ta Mas? Jadi eling to Mas Janduk. Wah, jan bocah iki aku ngono. Perjuangan ya Mbak Wiwi. Iya, betul Kita sekali. itu bukan dari nol lagi, tapi dari Iya. min ya. dah? Min sekali. Benar. Bukan Masya Allah, pewaris perjuangan. perintis ya. Budal tanggapan kelambine pramuka jadi. Iya bener. Bonceng ning tengah ngono kae yo. Parang istirahat gendho. Oke, kersane ambil napas. Perigel karo gendho wiwi. Mbak Wiwi iya luar Wida. Wida Bahtiar. Nggurine nek Bahtiar. Lagune dasare yo enak. Denok mlejo. Awakmu iso nyanyi lagu kuwi? Iso. Sayangku Sing ayu dhewe Purun napa bakal tak usahake. Terus Modal bensin seliter, motorku tak starter. Kok kuwi? kok adem ta, Jo? Sayangku sing ayu dhewe purun napa bakal tak usahake. Modal bensin seliter, Motorku tak starter. tak ampiri terus tajak muter. Muter-muter. Waduh, ram playune. Waduh men Jo. Iso kok iso tekan didik kompot barang Wis yahmine. Kripik gedang, kripik telo. sithik dang sing penting rata. Waton ning ngrata dadi gegojekan guyon hiburan kecanda. Lakone wayang ya tetep kecanda. Tembang-tembang ke kecanda. Kepareng istirahat dhisik. Laras. Nggih, kula ngaturaken agung ing panuwun. Nggih, nyuwun pamit. Mengke panggih malih wonten Lintu Wekdal. Lah mengke pripun niki? Goro-goro? Tetep ngancani. Gampang mengke. Oh nggih, pun Rasane bebas. Tutuke lakon riyen Mas Adi. Sing penting nutuki lakon. Siap. Nggih. Iki cakile mung melu ora cakil. Lah nika cakile. Cakile kesel. Nggih. Tak leren. Iki mboten sah pasang supak pun langsung dados cakil niki. Heeh. Wis ngono matur mbah nuwun. Nggih, matur nuwun sanget. Nggih, Cak Paijo. Nggih kepareng istirahat dhisik. Ngene yo, Nduk. Piye, Yung? Krana awake dhewe nutuk nelakon enggal-enggal cumedhak marang bendaramu. Dina iki nggone bendarane nandang sungkawa sing kaya ngono. Heeh, Yung. Ya yen kaya mengono awake dhewe enggal-enggal cumedhak marang bendarane.